Buongiorno. Restinirane vere malungiorno. Yuzeu kakang mas sadat satir kadangku peringati ngestake dawuh kang wis ana ing pagelaran inggih saking kiai ning Umar Moyo kula penjenengan kadawan derek mandap bundi tanah Jawi. Oh adalah aja kemampak ngetake dawuh yen iya kudu lahir batin aja mung iya lahir itu sak batin iku kudu saguh nggih ngestaken nunggu Kiai Umar Moyo mengko kaya ngopo bebarengan marang penguru Mesir ngestaken dawuh amung nenggo wontenipun Kiai ning Umar Moyo iya Hari Banon kagetku sumaning ayu garwaning marmadi jalaran kok dungaren bubaring kempalan wonten ing pagelaran tesi enjang namun undur kula kagetipun ingkang garwa wanginipun ingkang garwa taken dumateng kang raka boten kempalan boten pagelaran ayang Banon wonten dawuh kok dungaren awakmu gak puburan biasae yen aku teko iki ketok puburamu ayu nang saiki kok pucet orang kuburan mongko biasa awak itu ngurmati aku garwamu ngurmati aku mbraeni aku nyuwun sewu kula taken nika kula panjenengan dereng jawab kok dungaren tesih enjang sampun kondur anggenipun kempalan anane aku
isi-isi weteko nang omah mrene. Pagelaran mau ana swara Kakang Marmoyo bakal dikongkon mudun nang tanah Jawa. Mongko tanah Jawa ku pirang-pirang condro, pirang-pirang taun yen perlu. Goleki tanah Jawa negara Ngamarta. Kakang Marmoyo gak seneng yen gak gandeng karo aku. Lajeng penyeningan nopo Kakang Mas? Aku gak kepeduk dekne ngono. Gak enak kok banon. Kula tesih madep-madep dateng penyeningan kelompok badan. Nggih menika nengeng dateng tiyang lintu Kang Mas. Ampun curiga kula. Gak, aku gak curiga ngono. Gak neng pikir kuwi lha aku gak enak. Gak ketok awakmu ngono dek temenan. Penyinan itu menaik boten celak kula ngoten boten enak nop ya gak enak dek jeneng yang bojo arek mula nanti ya gak iso lemu yang ngono wis ngene ae ya aku kemulono aku tangisono aku waran mate aku cek ora dijak karo Kakang Marmoyo nang tanah Jawa wis ngono ae. Apa? Nangge percatos kowe ta ngandel aku percaya aku kemulon sing rapet. Kemulono aku tangisono yen takon manten dugi kumpulan moro ngledak. Kanu ambane ngono ae bareng ngono ae. Isaken dawuh kan Mas. Gimana kepel? Malah rerasan
lelasan karo aku bakal nang tanah Jawa. Inggih ambyok pecah sak nika Kang Mas. Lho. Kula piambe iki kedowong Kang. Wis Potapati ku ora melu duwe. Ya. Ana unen-unen sing etno. Sedina ping pitu titi wangi ora kena bali. Inggih. Janjine biyen disiseni bumi langit. Janji menapa? Sebab aku karo bojomu iku tresno lahir batin. Panjenengan wong umur gak melu duwe apa jare sing kuwasa. Rene bojomu ku mati, aja nganti awakmu dimbang wong liya. Lha ngono. Kowe janji karo aku. Awakmu kalebu dadi yaiku mbok nom. Nganu to iku perjanjian kok. Ayah kok kok bermatek rek. Blung jeblung. Reko blung. Yang jam iki ora saguh, ora meksa, ya. Kakang. Apa? Wis. Aku ora saguh nderek Kakang Marmoyo. Nalika ana persepan matur apa karo sinuwun? Penyenengan wonten persepan kalau sanggup napa mboten? Aku saguh. Nggih sampean bidal to Kang Mas. Wah, kok iki. Pirang-pirang bulan rene iku. Pirang-pirang candra. Aku iki lho kae. Belum. Ayo dihati-hati dhewe ya, Wanita wani ditata. Ora bakal mbangkang, ora bakal nampel dawuh pengendikane wong lanang. Apa ngono? Inggih. Kula sumpah wonten Kakang Mas, tesih ngedhep panjenengan mboten badhe mengeng dhateng tiyang lintu Kakang Mas. Ayo salaman. Inggih. Yakin ya? Inggih yakin ya Mas. Napa kanggo sangu rek? Kanggo sangu. Yo netran saksono yo resining. Loncono. No kan ni cukoro, tangan nyoloro watekiro, dadi yo sambit. Belum. Napa kakang sana ya? Aku yen olah gandeng karo awakmu nyangundi wae. Ora kelakon tutuk papat sing tak jujuk yen ora marem pikirku nanging marming pikirku saka jemblung marem mati. Wis ya, Dik. Cari banon, wonten dawuh. Nek ana wong totok-totok lawang tulis ana tidak ada orangnya ngono ae wis. Tidak ada lawangan. Ya, inggih. Belum kalamu temburan kok becik nemene, Bro. Ayah-ayahnya bujuni ayu, hei. Inge. Awakmu sembayangmu kacet. Inge. Ojo diwurui, wong-wong. Wis ngerti kanan kok. Mugi-mugi nopo. Sedia penyeningan kelampang. Kulo mboten kendel angin kulo nyenyuwun dateng gedhi kamur bengku waos Kakang Mas. Hari panon. Wonten dawuh. Iya. Kanggo mareme pikir aku sunen kok, Dik. Kathah rombongan ngaten kok. Rombongan anggepen mripate jibles. Sira. Mama ndang ayo.
Satu juga mengun. Pamre ojo nganti ngirim peting anggonku melaku. Yon panget tu. Ya. Yon no. Dorongnya kurang gede. Wong. Yon no merang merang neng pengawayang. Iya. Sak naliko pancet. Nyuwun daya dayane pelungsangan jagat. Kasan Kertonati. Aku njaluk becidatmu. Enggalo, aku munggah geri kantoro kancik ono tanah jo. Ananing mar moyo bisa ngambah geri kantoro. Sebab soko doyo dayane kasan Kertonadi minggah geri kantoro bisa dhuwur bisa ndek bisa cukupan. Tanah pemundung
Banjar Arab Marmoyo. Yen wis ana Grigantoro kladuk sumbare sumbung kebacut gendak kliwat. Dasare umume pendekar kaya-kaya ora ana sing bandingi kadeganing Marmoyo mekat menggah. Nah, terusipun Marmoyo. Lampian. Ngumpuli pertapan Kendali Sodo kenek katri baning pendito sak naliko Marmoyo mersat dawah ing wilayah Tanah Abrang. Lesus nendang aku ora kandi kenyono-nyono. Waduh, tiba wilayah ngendi lho ana wong loro. Ha, kena tak takoni sapa iki. Assalamualaikum. Kula ngaturaken sembah mugi kunjuk wonten ing panjenenganipun Kisanak. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Diuluki salam kok ora ngerti. Kula rakyat alit ndoro, nami kula Pak Mujeni. Sing ana mburi kula kalebet ponokawan kadangipun kakang Pak Mujeni kula Pak Mundu ndoro. Sing ngene iki sing endi ngono takon ana. Lah penyanipun ndoro menika sange pundi? Aku saka Tanah Ngarap, negara puser bumi. Aku pendekar Ngarap, aranku pendekar Umar ya Marmoyo. Doro Umar nggih Marmoyo. Iya. Iki
wilayah ngendi? Menika nderek Rancang Kencana. Lho ra ngene cetho iki. Rancang Kencana nderek wilayah Tanah Sabrang. Tanah Sabrang. Nggih. Ndara saking tanah aku beda karo papanmu kene. Tanahku ngarep, agamaku ora padha karo ing kene. Mula jamu tak uruki salam ora ngerti. Wong ngarep iki cah. Iya. Ya iki lek rene njaluk Gunung Sari arep-arepan iku. Pak Mundu. Rerasan karo jiwa ragaku ngerti tujuanku. Dereng ndara. Dereng. Aku nampa dawuh ratuku kok ngolati tanah Jawa. Lah aku rutu iki mau aku rutu iki mau kaya dene kena angin lesus kanci ana kene. Katyaya nono kongkonan ngarso wong katyaya nono kongkonan dawuh pun ratunipun madosi wilayah tanah Jawa menika sampun kalebet wilayah tanah Jawa nanging tasih tebi menika nderek wilayah tanah Sabrang ya wilayah tanah Jawa menika welah dalah lho ana pegunungan menika. Winatan pertapan. Pertapan iku apa? Ngene wong tapa. Wong tapa. Pertapan ndi menika kula mboten pangling kula nderek. Cecelak dateng tanah Jawi menika winatan pertapan Kendali Sodo. Ndara marmoya badhe tindak menika aku takon merana. Jarene kene kono wong lanang jagat, iya orangnya aku becik takun karo sapa? Begawan Kapiworo. Hei, Begawan Kapiworo, aku sing sowan ana ing ngersamu, Begawan Kapiworo. Tak
sedo begawan kabiworo kadhep cantrik sing den percaya jenane buta werka ya buta walku ya yang werku ana loro cantrik wanara danalaga nampa timbalan cukup tapane sampe lakune apa sediane kelakon sak nalika kraos para sekabat para cantrik ingkang sampun nampi timbalan mesane pun sang wiku begawan Kapiora Yanoman Seneng sedo kati kiringan keng kula ngaturaken kelepatan dumateng Mbah Anoman salaminipun kula nyandhik niku persasat boten saged dipun etang pinten taun pinten windu ning tesih menika kula lancang matur mboten nampi dawuh kula wonten angrumini matur alot ya mila ngene kula matur Mbah Anoman kok ketinggal benten sanget Mbah semanten ugi kula minangka cantrik ugi kula taken tesih menika kula nampi timbalan celak wonten bali pamulangan wonten menapa sang diku pemban are wanita jagat dewa Bathara wilaheng sekaring bah ora langgeng buta werka wonten dawuh Danalaga won wonten dawuh. Wong melang-melang iku yang ditinggal. Yaiku ninggal pelungguan, terus aku mapan ana ing sanggar. Pamuju. Banjur aku neng ning awas lan iling. Menenging ngawak awaso ing batin. Iringo aja nganti nyandang lali ewo dene melang-melangku ora iso ilang mongko wong melang-melang iku diarani was pikire yen was kale tiwas padanere sekabat wonten dawuh restining pandita wolang-aling
reponco awo caturo asring kamurengane bangsa nyobatut Dereng atawi dangu praptaning marmoyo kalau kaget sang Anoman ora kandi kenyono-nyono ana praptaning marmoyo beda banget iki lho kaget sang Anoman koyo jomblo ing batin kandi kenyono-nyono sarayipun kisana pinggir saking pundi asma paduka sinten monggo tetepangan waduh ya iki diarani aneh nyeleneh ya negaraku karo kene ya mesti wae aneh gek tumen iki bedhe iso ngomong. Yen ngono menungso ning rupane kethek. Kula taken menika dereng wonten jawaban. Paduka menika wingking saking pundi? Asma panjenengan sinten? Menggah duta. Dutanipun sinten? Wonten wigatos menapa? Waduh. Ganep anggone nata basa. Wingking saka tanah ngarep negara puser bumi. Saka tanah ngarep napa mekaten? Iya. Negara puser bumi utusane Yayi Prabu Minak Jayengrana. Lah dalah jagat. Jagat Dewa Bathara. Utusane pun Ratu Ngarep. Hei, kisana. Awakmu kok nyebut jagat iku jagat apa? Mboten kata-kata kang dipurembak asma panjenengan. Aku Pendekar Ngarep Raden Umar Yo Marmoyo. Umar inggih Marmoyo. Ini menika pertapan nggih Dempok, pertapan Kendal Rodo, peparap kula Begawan Kapiworo. Pelayaran kula Raden Kiri Anjilo Kencana. Bambang Senggono. Kula Pendekar Poncowati, Pendekar Mangliawan. Kata pangudana nunatika. Ku war paningane. Satria menenteng ngelop. Anoman kau tahu awak ini pendekare ketek boten. Kula menika Pendekar Poncowati. Pendekar Mangliawan. Juluk kula. Pendekar wonten ing negari Suwargi. Negarinipun Pendoro kula Suwargi Nalendra Bathara Rama. Kula menika
Senopati, eh, man. Boten dawuh. Senopati iku pengarepe wong perang. Senopati iku pimpinan wong Pancakara, pimpinan wong perang. Wis, ora bakas werna-werna. Awak mau coba bakas werna-werna, aku teko mrene takon. Aku dikongkon Yayi Prabu nyatakno wong jenenge lanange jagat. Sopo wani gawe jeneng lanange jagat padha karo melanggar dawing ingkang kuwasa. Duwe anak jenenge Angka. Tanah Jawa ku ndi, Wan? Tanah Jawa. Iya. Menawi sampun tertapen Kendhal Soto sampun celak. Wis dak nggih. Mboten wigada menapa. Aku bakal nyocokno ana kono. Nyecekaken. Wong bagus. Yen mboten cecek. Mesti cocoke. Ya sampun cecek. Tak boyong nang tanah ngarep. Sinten? Ya wong bagus iki mau. Mbuh Angka, mbuh lanange jaket, tak boyong nang tanah ngarep. Yen mboten purun, tak peksa pinaksa. Yen dipeksa, piyambepun mboten purun sapira gedene kadigdayan. Pendekar ngarep. Pendekar ngarep marmoyo. Sing tanggung wong sak negara cukup aku dhewe. Kula aturi medal. Tak aturi medal. Ana plataran Kendhal Soto. Lho, karepmu. Yen mengsah kula kageden, kula mawon. Sinten sing ngasake nglakai bangke kula? Klampan, mboyo iki wong ngamarta kurang ngajar betes ae. Wah. Sumbar kaya wis nate nyuklek wis grigen. Oleh mus ngeduk-ngedukno pendekar. Karep mopo he? Alam dunya jembar ora kanggo kethek. Alam dunya jembar kanggo menungso. Yen menang karo aku tak sembah dalamane sikilmu. Oh!
Jawa. Menara, menara, menara. Ponakan padha ponakawane. Ya, ngayang. Sawangane. Jambangi Bendara Kumar Moyo Raden Pringati. Loh lah dah. Paningan
Dial, waduh, waduh. Orang kena dipes, orang kena di sepelek, no. Ya, lumrah jamak. Wong peperangan tak bari bahasa ke pitik jago tarung. Kira nikmati ngabluk. Iki sana. Relange wong Arab opo? Yen niat ngleler setining Kamtri Anoman leleren. Ojo kakek Sumbar. Tak tunggu ojo kakek Sumbar. Enten lho, opo karepmu tak tunggu. Hai. Sangat kewirangan. Sangat kewirangan menesering pamikir angel dan kendaliannya sebab kegedean hangkoro murko kalah orang ngakoni kalahnya tandanya gede no hangkoro murkane meliru meliru meripatin keret-keret gangsaane silem kebat denane cokol keramat yang gede hangkoro murkane tandanya ngamuk kaya banteng kejantan candrane. Kedengser sangat kaget gen kok sampai pun marmoyo alon je alon wah blaen wah nuwun no kaget alon wis kalah Melayu wo sing etono njurine katang kerto ndi kene ono luar negeri kok gawe wirang kecuali ono negaramu dhewe iki mlebu katang ngene wong musuh kethek ae kok wis ana unen-unen. Alam donya jembar iku ora kanggo kethek, ora kanggo kewan. Kanggo menungso, sak pira setine kethek, sak pira setine
kewan ini sih sedi menungso akeh akale akeh rekod saya ini ngomong dorong ngiling aja Rika mbare aku cek oleh ganjaran aku musuh wong luar ini rada iwu aku ngiling no dewane kone ngiling no nyuwun sewu Ndara Umar. Kula abdi enggal. Karep apa? Rak wonten ginanipun menawi kula menika pono kawan. Pono cetha kawan rewang cetha kula niki rewange Ndara kula. Wonten malih ingkang ngarani pono kawan pono ngerti kawan rewang wong ngerti dadi rewang. Yen ora ngerti ora dadi rewange Bendara mila. Kathah ginanipun pono kawan menika nggih Den. Arep matur. Panjenengan kala wau dawuh jembaring donya ora kanggo kethek. Kangge menungso. Sak sekti-sektiane kethek ora kaya sektine menungso. Mangke rumiyin. Sekedap kula matur. Menika pertapan gone wong mertobat pendito ngepen di pundi-pundi nyoto begawan bak sing digawa ora bakal kantean kadigdayan menika begawan lho wonten dawuh pengertian iku apa pengertianmu mung sak adran ngono kok. Pengertianmu iku mung sak adran ngono ae. Aja kok pamerno gending gedhe. Wapo awan. Kandhane kok. Rasakno, ya. Kabeh ora dirasa, ora bakal nyenten nang rasane kene. Mundura. Panjenengku tingkatamu sik sak ladang ngono ae. Tak dandung ngene kok. Aja kok ya apal ngene iki gak apalno kok. Ngono. Yo sewu Ndara. Kersanipun Ndara kula maran moyo. Kethek kemau yen aku nganti gedeng sing karo kethek. Duduk marmoyo bodo keplok bodo keplok Kanjik ana negara liya ana kene
katimbang kewirangan ringkesen mung semene wae Kundura. Aku mung sak candre, aku murid-muride Mbah Noman. Cemedhot ting ting. Wong alon parengan nganti komreng benja. Allah. Eh, Des. Yen ana kodhok nguntalenge aku kalah karo bedes kurang ajar kladuk tampal tungkak kowe. Nampi pai benipun romo pembahan gak wong kalah ya kalah ning akonono sabab ngopo kok ya kalah sabab upama timbangan ora timbang berah dalah mekaten sang buta kok ya masa budo remen kirang dahar remen kirang ngunjuk ya angoman mongko denarani cukup tapane sampe lagune opo sediane kelakon sekabat kedengser mencolot tangan omen gancik putri pelastaran kedaduto Thank you.
Jare ne wong cilik sing ana ing kiwa tengening pertapan Kendari Rada. Sidrami ki wong kondang misuwur. Man. Anu man. Kondange ketek iku mengsem guyu rasane pikirku man. Kongon sirep rakyatmu kabeh. Ojo ngondang-ngondangake, ojo ngumum-ngumumno. Ketekan pendekar Arab, ojo oleh ngeduk-ngedukno kondangmu man. Man Sulaiman. Wah, kurang ajar. Marmoyo. Opo, Belio. Yen kepingin tuwuk nyawang dunyo Balio tinggal tapan Kendari Rada. Mana nomen karepmu mundur aku kelakon aku mundur yen wis ana belim bubuken. Ayo yen anoman menang karo Marmoyo delaman sikilmu tak sembah karepmu aku mau balik yen mau balik mongko penjalukku kakon tiramu mboyongi wong pendowo iso ngelangkai bangkini Anoman mandi ucapmu carane yo iki tanpa nono lo aku di tanah Jawa yang kanji ono tanah Jawa relawan aku ya iso ngelake bangkini Anoman kelakon wah kelacuk salah apa-apa.